Lho sik to, nun sewu. Nun sewu, sing berak menilai mboten jenengan. Ini sedaya sing monggo objektif panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nun sewu, sabar. Dadi kualitas. Survei membuktikan saiki Mbak Apri dhisik. Nun sewu para lenggah, kula nyuwun kejujuran jenengan. Mbak Apri niki ayu napa elek? Ayu. Ruwana. Nggih. Saiki Mbak Mimin. Kula nggih. Panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nggih. Kok ndak darani kula, kok ndak darani njaluk diwahke. Oh nggih. Nggih, nun sewu nggih Bapak Ibu nggih. Mbak Mimin niki tiang napa kewan? Anu. Sik kleru. Sorry. Jalma menungsa lumrah lho. Jalma menungsa lumrah, titah lumrah menungsa. Oh nggih. Wujud bleger menungsa. Sanes gendruwo. Nggih. Manungsa rainaga. Monggo penyanyi pirsa. Para lenggah nun sewu, Mbak Mimin menika ayu napa elek? Sik, Mbak Apri menika ayu napa elek? Mbak Mimin ayu napa elek? Ruwana. Nek sing ngendika elek mau piyai kakung banter mimin elek, berarti ndek karep karo aku ning ra ketekan. Waduh, kowe GR. Pengen ngayunke kula. Terus ning kula kan pengen ngejar karir. Nggih. Dadi gelo wong gelo ki omongane sak unine. Oh. Nek sing piyai putri ngendika anu elek, mau jane iri dengan kecantikan. Cemburu ya. Ngejar karir kok sangu mantol ning galengan.